Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Wonten saking para alim, para ulama, para kiai ingkang wajib kita sedaya istoaken sedaya fatwah fatwah suhu nasihat-nasihatipun ingkang kula hormati jamaah tahlil ugi sedaya tamu undangan rahimakumullah. Alhamdulillah wa syukurillah wonten dalu menika kita sedaya saged kembal sesarengan kangge sesarengan ngaturaken ikut berbelasungkawa atas meninggalipun almarhum Bapak Haji Tarjani bin Madrangi alias Dariban. Mugi-mugi kekembalan kaulan panjang sedaya angsal rida saking Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Salawat ma'asalam mangkula kita aturaken dateng junjungan kita Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang senantiasa kita sedaya tunggu-tunggu syafaatipun benjang wonten ing yaumul qiyamah. Mugi-mugi kaulan panjenengan sedaya benjang wonten ing yaumul qiyamah angsal syafaatipun. Amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Para bapak lan para sedherek sedaya jamaah yasinan jamaah tahlilan rahimakumullah. Kaulatan mriki mewakili saking ashabul musibah sepindah ngaturaken matur nuwun sanget dhateng panjenengan sedaya ingkang sampun meluangkan wedalipun kangge ijabah dakwah kangge sesarengan kirim doa atas meninggalipun almarhum Bapak Haji Tarjani bin Madring Arsdariban. Mugi-mugi amal saya panjenengan sedaya tansah dipun balas dening Allah Subhanahu wa taala lan benjang wonten ing yaumul qiyamah kita sedaya badhe ngrasakaken ganjaranipun. Amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Maksud lan tujuanipun ashabul musibah ngaturi panjenengan sedaya pilih panjenengan sedaya sak mangke badhe dipun suwuni ziyadah doa kanthi wasilah wangsan surat yasin saha tahlil ingkang pahalanipun kita kintunake dumateng almarhum ingkang sampun sumare. Mugi-mugi kanthi waosan surat yasin saha tahlil ingkang panjenengan sedaya waos almarhum teng alam barzahipun angsal rahmat saking Allah Subhanahu wa taala dipun tampi sedaya amal saenipun lan dipun ngapur sedaya amal-amal awonipun sehingga sak mangke dipun tempatake wonten tempat ingkang sae inggih menika raudhah min riyadil jannah. Amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Ingkang kapinggalipun ashabul musibah ngaturi panjenengan sedaya sak mangke panjenengan sedaya badhe dipun suwuni waosan surat yasin saha tahlil ingkang wedalipun sak mangke setiap ba'da maghrib selami pitung dinten ingkang badhe dugi. Kangge waosan surat yasin saha tahlil sak mangke kita suwunaken panjenenganipun Bapak Kiai Mawardi kangge doaipun kita suwunaken Bapak Kiai Haji Muhyad. Ingkang salajengipun ashabul musibah ngapunten ingkang sak kata-kataipun mbok bilih anggenipun ashabul musibah sak mangke kladosi panjenengan sedaya selami pitung dalu menika kedah kekirangan-kekirangan saha kecingkrangan-kecingkranganipun dari segi punapa kemawon. Sepindah malih ashabul musibah lewat lisan kawula nyuwun agingipun pangapunten ingkang sak kata-kataipun. Ugi ashabul musibah ngaturake matur nuwun sanget dateng sedaya keluarga sanak raket handi tolan ingkang sambut sesarengan membantu terlaksananipun acara selamatan wonten dalu menika dipun aturaken jazakumullah khairan jazaa jazakumullah asal jazaa fitarini. Amin ya rabbal alamin.
mengatakan gangsal kalau sampai akan mino kota langit pun atur saking ashabul musibah kaulah pribadi nyewun ageng pun pengapeng sak kata-kata pun bupili angin pun menyampaikan kata kelendak kata tepung kaulah akhir ihtina suratul mustaqim wallah muafiqil aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.